Yo. Niki kanton suko pari suko nggih. Dadi maksirku. Ayo Mas duduk duduk Mas. Enak lho. Senadyan ta ora mitra tanda wektu sing tak tata senadyan among sepele ngelingake kabeh lelapete kaya rembulan lumaku kang madangi wanci dalu kaya domete sing banyu ngelingake bekale tanda mata martandani hati tresno nadyan ate gawe gelo lenyatane mung katone mata hop. Nggih, niki mau kalian Bapak sinten? Kalian Bapak sinten? Pak Hari. Pak Hari. Nggih, Bu. Nggih, lho. Pak Hari. Pak Kewer. Sebenarnya Pak Hari apa Pak Kewer? Pak Hari, nggih Pak Hari. Spesial tanda moto jan niki kan sedina payu ya Mas tanda moto. Hah? Payu ya, Ping ping piro ta iki, pindho Kan? nggih Mas aku. Apa ya? Heeh, genepi ping 4 lho Pak, monggo. Wis tak tenang ae. Iki sing mirsani sing nenggani ya gur wong iki tok. Lah mulane. Yang niki kok nek kondur aku ya melu bar ngono wae. Jan penak ra kaya dina kingkeh kok trae Mas aku ki. Nyanyi ini karo lunggani Pripun? kok ini mboten napa-napa nggih, Mbak. Wis ta wis penak. Anggap ae omahe dhewe ngono lho, Pak. Ya, dirampung ya tanda mata ya. Iya no, wis lunas kok. Iya. Monggo. Tak simpen ana kamarku